Jarene mau Arab. Turaga rukun sejati. Kowe aja. Jos. Beri kabarmu saiki. Elek. Nomor WA-mu wis ganti. Apa iku dikeprok bojoku kok. Tak tulis lagu kowe. Makasih. Muga-muga FYP. Oit. Kowe sampe ngrungokke. Fotomu isih tak simpen. So. Ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sedelo ning mimpi ya wis ra apa-apa. Nganti tekan saiki wene ngendi aku ora ngerti. Kowe tekono yo karo sapa. Aku ning kene jaga atimu dinggo kowe. Serasi Rejing, Serasi Lektik, SM Audio. Yang kita kan
masyarakat. Sapa ala kering-kering. Sapa Monggo, ingkang dereng saut pelontor jaga saut. Sampun disambut jam 4 langkung gangsal menit. Imsak samangke jam 4 langkung sedasa menit. Sahur, sahur.